Tinggi gunung kampung Malayo sareng malingkan di pinggir kali sareng burung dipun cakayo saya melihat terlalu
kawin sontek wi. Sajene, sajene. Warake pencak wah. Warake pencak warake ya. Yo kebone nyuwun kula ing awakang sifat rahmat mugi pejah mugi Allah bareki iman salam barek sekarat lan terus mati nuli padhap ning ukuran den takoni aranipun kang takon mukar lan nangger lampun tuwek golek iman lewat pikir lamun tuwek bisa jawab kang sempurna mongko nuli amal bagus iku teko lan baguse ngumpuli para kiai kuburane dina-dina ketaputi kuburane malah ana jendelane bisa padhang kasorotan suwargane lamun tuwek ditakoni megap-megap pertakone malaikat ketap-ketap krasa dosa ning kuburan rebas malas nuli kuda malaikat kaki ables malaikat nalipun maring langit ora suwe bumi iku kalah cepet moko nuli amal lolo iku teko lamun teko simae krasa cilaka umat Islam menyat kabeh saking dukun warna-warna tagine wong saking kubur ari kala kanjeng Nabi den soati paseksane maring wong kang padha ngerti sebab teko rupa wong luwe ireng ireng tutang irange luwi arep rambut gembel mata mirek mampu banget mongko uwong urip mampu mesti banget gawa banyu ana gelas luwe penting ten weaken maring wong kang ora eling eling-eling maring wong kang padha takon ing gedene perkara bakal kelakon
aqua. Panas ya mas yo ning alon-alon iyupe nek kulon omah ayune ora kemriyo bubrake wong omah-omah Semarang yo mas pabrike foto kuburan kumandem mayit sembayang kok butuh sop wadah bubur golek duwe wis suwe yo mas yo ora jajamu jamu pisan godhonge telo wis suwe ora ketemu pisan kok gawe gelo ireng-ireng yo mas motor kanjeng kawarene tak sopirane yen seneng aja mung laman golek ono ngendi-ngendi omahe ireng-ireng yo mas yo motor kanjeng kawarene tak sopirane yen seneng ono mung meneng golek ngendi-ngendi omahe ora-ora yo mas dipangan wedhus kasih del keridung lae pera-pera yo mas pamite adus gunung-gunung digawe sawah jor kepiye le banyoni durung-durung digawe susah jor kepiye le lakoni dari mana ya mas datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati urung-urung ya mas dalane banyu mili ning sawah durung-durung ya mas wis ndel banyu terasito aku ya wedah Suralaya ya mas kae gununge kulon Progo kabupatene Sulaya marang janjine atiku lara apa-apa tambane ijo-ijo ya mas aja diundui wong sing abang ora kurang-kurang duwe bojo aja dirusoi wong sing ladan sepirang-pirang Surabaya ya mas kaline mati Banyuwangi kondang santrine ning alang aja dolali apa dawuhe Gustine
tamu pisan padha ngetelo wis suwe ora ketemu temu pisan aja wekelo yo leboke sak bengi yo leboke yo yo lebok yo wis bengi besok sekolah ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah ya terang asal jauh dari pangeran yo prokonco ngaweru ono rukune Islam yo iku limo sahadat loro rukun kang siji iso sira kalawan ngaji ping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 bulan Ramadan limo kaji lamun kuwaca wajib kita bocah Islam iku kudu sing sregep anggone ngucingmu awet kan yen aku bisa mati ado pangeran ya Allah rabbal alamin timur matang hari mulai berdaya bangunlah berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia sungguh kami mencari ilmunya supaya kita dapat unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya moga-moga kita masuk surga ayo ngaweru ono rukune Islam yo iku limo sadet loro rukun kang siji iso sira kalawan pindhone lakoni salat telune bayar zakat ping 4 bulan Ramadan limo kaji lamun puasa Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal wakil ayo boyo kanjo bilani agama Islam kang mati mulai mulya mulya akhirate kecoplos agama ini namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah ya terang asal jauh dari pangeran keprokonco ngaweru ono rukune Islam yo iku limo sadat loro rukun kang siji iso sira kalawan ati koni salat ping telune bayar zakat bulan Ramadan ping 5 kaji lamun puasa amin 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 ya Allah rabbal alamin amin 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 ya Allah rabbal alamin astagfirullahaladzim ya Allah nyuwun ngapura pencake sepisan wae njok mlebu ya Nger ini ya saya yo Mas Temon ayo Mas Cengot